Lengapatra. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk anakku sing setinik-tinik, anakku sing ndak tresnani Limbu. Ana dawuhmu apa, Mak, nimbali karo anakmu aku? Leren sawetara ya, Nok? Iya, ngaturke apa ta wigatine aku karo anakku Limbuk bengi iki tinimbalan sowan. Oh ngono, iya. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh Kang Sarta ngaturake tetembangan lelagon kang maneka warna. Heeh. Luwih dhisik ayo anakku Limbuk tak gandeng tanganmu sing tengen. Aku karo kowe ayo bareng-bareng ngucapake Kang Sarta ngungkapake rasa puja lan puji syukur. Konjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi, Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yuwang widiwase. Ngono ya, Mak. Iya. Mergo aku karo anakku Limbuk bengi iki isih diparingi berkah Kang Sarta kenikmatane. Iya. Becik nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Yo mergo saka berkah Kang Sarta kenikmatane pangeran, aku karo anakku Limbuk
bengi iki bisa sowan manunggalan tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Oh iya ya mak iya ngestokke dawuh. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa? Bengi iki dalam rangkaian acara apa, Mak? Iki ngene ya, Nok. Adicarane tidak lain dan tidak bukan, iya. Ya kuwi tasyakuran pernikahan. Oh, tasyakuran pernikahan. Sopo sing didhauhke, Mak? Ya kuwi temanten kakung. Kang Mas kula nuwun inggih menika Kang Mas Jukumara. Wah iya. Melawan? Wah iya. Kaya tinju melawan. Temanten putri ya kuwi Mbak Yuku Mbak Nur Rinda Yulianawati. Oh ngono. Iya. Mas Jukumara putrane Bapak Jamin Kang Sarto Ibu Yati saka dusun Sumber Klampok kene. Iya, dene Mbak Nur Rinda Yulianawati. Kuwi putrine Bapak Pratik lan Ibu Lasmati uga saka Sumber Klampok kene nok. Oh, cedhak. Pek nggo. Pek tangga. Iya mak iya ngestokke dawuh. Padha-padha Sumber Klampoke. Tasyakuran pernikahan wis diadani nok. Mau siang wis diropian-ropian, mau awan wis diropian-ropian. Dene adicarane bengi iki ya kuwi acara puncak. Hiburan ya kuwi gelar-kelir gantung gong ngenekake wayangan minangka tandha syukure. Ya kuwi keluarga besar Bapak Jamin Kang Sarto Ibu Yati kang wis ngunduh mantu. Oh ngono mak. Iya ngestokke dawuh. Kaya ngene iki tegese wong tuwa kewajibane wis rampung nok. Kewajibane wong tuwa wis rampung. Kok ngono? Iya. Yen ora kleru anggonku sinau ya, Nok. Wong tuwa kuwi duweni kewajiban cacah telu. Oh, kewajiban cacah telu. Iya. Kewajiban angka sepisan ya kuwi jenengke anake kanthi jeneng sing apik, kanthi jeneng sing becik. Oh, ngono. Ki Mas Jukumara karo Mbak Nurinda Yulianawati. Oh, ngono. Kuwi kewajibane wong tuwa angka sepisan. Ya kuwi jenengne anak kanthi asma sing apik, jeneng sing becik. Oh ngono. Dadi asma kinarya japa ngono kae. Jeneng kuwi donga, kudangane wong tuwa. Oh ngono. Apa ana jeneng sing elek? Enek. Jeneng sing elek enek. Contone jeneng sing elek ya apa? Lah, tanggaku enek wong jenenge anak. Kuwi ora nggo petungan jenenge elek, jenenge ora apik. Contone sapa? Enek tanggaku ki jenenge Lekna. Lekna. Lekna duwe anak, duwe anak dijenengne sapa? Kacuk Ndratna iku apik. Oh. Kacuk Ndratna. Apa apik ngono kuwi? Iya. Ngguri omah Buendang duwe anak dijenengne sapa? Nunuk Ndrati kuwi apik. Oh iya. Ya kuwi nek ra tabrakan, nek nganti tabrakan, upamane kacuk kolor, nunuk kok kidul tabrakan brus, tabrakan. Sapa sing tabrakan ke lho? Sing tabrakan anu kacuke Lekna tabrakan nunuke Buendang. Apa ora apik ngono kuwi? Iya, Dadi jeneng sing apik. Jeneng kudu sing apik, jeneng kuwi kudu sing becik. Oh iya. Iya ya Mak, iya ngestokke dawuh. Iya, kaya Mas Jukumara, Mbak Nurinda Yulianawati. Kuwi jeneng sing apik, jeneng sing becik. Mula wis sak pantese awake dhewe ngaturke panuwun. Mesti balik ning benang merah. Mau kewajibane wong tuwa angka sepisan ya kuwi jenengne anak sing becik jenengne anak kang apik. Oh, angka loro. Angka loro kewajibane wong tuwa nyang anak ya kuwi nyekolahke sak dhuwur-dhuwure. Oh iya. Banjur kewajibane wong tuwa sing pungkasan, ya kuwi ngrabekke nyang anak. Oh, ngono. Nek telung perkara iki wis dilakoni kanthi bener becik, iya.
tegese wis rampung utawa wis pundhat sing dadi kewajibane wong tua marang anak wis wani mandiring pribadi tanpa gantungke kebutuhane marang wong liya. Oh, khususe marang wong tua. Oh, ngono mak. Iya, ngestokke dawuh. Alhamdulillah. Tambah sedulur tambah rejeki, tambah sedulur tambah rejeki no. Iya, Ternyatane pagelaran ing bengi iki, uga disiarkan langsung. Oh, disiarkan langsung. Lumantar ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media. Ngono. Dadi iki sing kepareng mirsani, ya. Ora mung penonton kang ana ing lokasi. Penonton sutresna budaya pecinta wayang kulit. Di seluruh dunia sing tansah mengikuti channel awake dhewe uga melu mirsani lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Oh, ngono, Dadi iki ditonton kabeh sutresna budaya pecinta wayang kulit. Melu-melu ndongake temanten sekarone no. Oh iya, iya mak iya. Alhamdulillah wa syukurillah awake dhewe iso sowan. Ana ing Sumber Kelampok desane Macanan. Iya, Awake dhewe 2 dina iki no. Oh, 2 dina. 2 dina calone awake dhewe ning Macanan, sesuk ya ning Macanan meneh. Oh, ngono. Urung nyadranan. Lah iya, Wah iya, Wis pokoke ngalor ngidul ngetan ngulon iki pokoke awake dhewe mbethok ning Macanan. Pancen kaya mengkono no. Iya. Ya saiki Biung arep ndongake apa marang temanten kekarone kang wis kasembadan apalakrama ana ing bengi iki. Dongaku banyu mili no, banyu mili. Iya, tintingane, Mbah. Iya. Muga-muga temantene kang wis kasembadan palakrama utawa kajatukrama, muga-muga pangudang-udangku, iya. Dumateng temanten kekarone dadya keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Fidini fidunya khatal akhirah. Satemah bisa mewujudkan baiti janati, rumahku adalah surgaku. Iya. Satemah bisa antuk golek kencana kang bisa tata jalma, ya kuwi wujude putra kang soleh utawa putri kang solehah kang bisa piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Allahumma amin, amin ya rabbal alamin. Eman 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 eman.
awake dhewe sowan ana ing laladan macanan ora mung bengi iki. Ning disambung sesuk uga awake dhewe sak rombongan uga gelar ana ing macanan meneh. Oh ngono rong dina. Sesuk lakone apik no. Oh ngono. Banjaran Narayana. Oh ngono. Banjaran Narayana. Narayana nganti Kangsa adu jago nganti tekan Narayana dadi ratu Prabu Kresna. Lakone apik-apik. Oh iya. Disambung sesuke meneh no. Oh ngono. Barong dina tekan macanan. Terus tanggal 15 iya awake dhewe ana ing laladan Mbulu Putren. Mbulu Putren. Iya lakone apik Banjaran Gatotkaca. Iya. Iya. Banjaran Gatotkaca. Tanggal 15 ning Mbulu Putren. Ning Mbulu Putren. Bintang tamune nek ora kleru Mbak Manohara. Iya. Tanggal 15. Nek pengen nonton neh 16 nek jek kurang nontono ning di Cepu Blora. Oh iya. Nonton wayang ku minggat jane. Mbok menawa. Iya. Iya Mak iya. Wis pokoke awake dhewe berkesenian sagadu ing nalar sakadaring lampah njaga kesehatan. Oh iya. Merga jarine para senior-senior, para pepunden-pepundenku kae wujute dalang kuwi sinau babakan ilmu-ilmu utawa kawruh-kawruh babakan pedalangan meliputi akeh nok sing disinaoni babakan suluk, karawitan, sabetan, cak-cakan, sanggit, antawacana, catur dan lain sebagainya. Iya. Nek wis kabeh kuwi menguasai, iya. Kari piye carane karep ben ketampa ning masyarakat. Lah iki sing angel no. Oh iya, Nek wis ketampa ning masyarakat, kari piye carane ngreksa utawa ngopeni nyang awake ragane. Ditari awake iki kuwat ora. Oh iya, ngono ya, Mak. Mula kudu dijaga kesehatane. Pancen bener kaya mangkono. Iki mau uga ana titipan no. Titipan piye? Iki piweling kanggo temanten kekarone. Oh, temanten kekarone. Aku mau dititipi weling, dititipi nawala ya kuwi babakan pituture wong omah-omah saka pepundenku sing ora kena ndak sebutake. Iya. Minangka pitutur kanggo awakku dhewe lan kanggo temanten kekarone. Oh ngono. Aku minangka dadi dalang dikon medar utawa dikon menyampaikan. Oh ngono. Awake dhewe mung dadi lidah perantara. Oh iya. Contone piye, Mak? Iki ana ngene ya, Nok. Ana pantangane wong omah-omah. Oh, pantangane wong omah-omah, pantangane wong sing wis membangun bahtera rumah tangga. Ya kuwi ana 10. Ana 10 ya kuwi pepacuh tumrape wong omah-omah. Iya, piye, Mak? Angka sepisan ya kuwi aja kulina nyepelekake siji lan sijine. Iya. Tegese tumrape wong jejodohan kudu kajen kinajenan, kudu ngregani kabecikan sing ditindakake dening pasangane. Aja mung nyawang alane wae ning katana becike wae ya, Nduk. Oh ngono. Dene kang angka 2 ya kuwi aja gedhekke sujana sing tanpa panaliti. Iya. Tegese aja gampang dakwa sing tanpa bukti. Ning yen pancen ana buktine ya dirembuk kanthi sareh lan wicaksana. Iya. Paribasan kedung jero kena dijajaki, jroning ati sapa sing ngira. Oh ngono ya, Mak. Iya. Pepacuh angka 3. Ya kuwi aja gampang nyalahke. Iya. Tegese aja golek salahe ning golek ana benere. Ora ana manungsa sing sampurna uripe, mula kudu duwe rasa rumangsa lan ngrumangsani. Ngono. Sabanjure angka 4 ya kuwi aja sungkan lan aja pekewuh. Wong jejodohan mono rong jiwa. Raga 2 jiwa 1. Raga 2 jiwa 1. Mula rasane kudu manunggal, aja duwe rasa ewuh pekewuh. Yen ana masalah kudu dirembuk terang-terangan, aja ngendhem rasa mundhak salah kedaden.
Iya, sabanjure angka 5 kudu sing apa anane, tegese lahir batin kudu padha. Yen iya ya iya, yen ora ya ora. Iya, sabanjure angka 6 ya kuwi aja gampang muring. Tegese samubarang kudu sareh, aja gampang nesu. Ana rembug dirembug, ana perkara kudu dirampungi kanthi sabar. Nggih, Angka 7 aja lelamisan. Kabeh isine ati kudu dilairake kanthi tulus, aja nganti malah nuwuhke masalah anyar ya, Nok. Iya, Sabanjure angka 8 kudu ngudi kadiwasane jiwa. Iya. Wong omah-omah kuwi pendak dina kudu ngudi supaya mundhak diwasa pikire. Angen-angene gunemane tingkah lakune kudu saya diwasa. Aja malah mundhak dina mundhak mbucahi ya, Ngger. Nggih, Angka 9 ya kuwi aja nyepelekake perkara. Masalah gede utawa cilik kabeh kudu entuk kawigaten. Aja nyepelekke perkara cilik sebab yen ora enggal dirampungi masalah mau malah dadi gede. Nggih, sabanjure angka 10 sing pungkasan. Sing pungkasan ya kuwi aja ana campur tangan saka wong liya. Wong omah-omah kuwi kaya sawijine negara. Abot enteng kudu disangga warga negara kono dhewe. Bangsa manca ora kena nyampuri urusane negara kuwi mau. Semono uga wong jejodohan. Iya. Senajan ngalami reruwet sing kaya ngapa kudu dirampungke dening keluarga kono dhewe. Wong liya ora wenang melu-melu utawa nyampuri sebab mangkono mau ora malah ngrampungke masalah lan sok malah nambahi ruwet, Nduk. Iya, kuwi mau dawuh saka priyayi kang ndak tampa, kinen ngaturke marang pinanganten kekarone. Ngono, Iya, Mak, iya, Mula sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna, awake dhewe ngaturke sing alus-alusan dhisik, konjuk marang pinanganten kekarone. Iya, Tembang kang minangka pangudang-udang kanggo temanten kekarone. Ngono. Arep ngaturke apa, Mak? Minangka dadi salam pambuka utawa salam mukadimah ana ing season limbukan. Aku nyuwun nuwun inggih menika tetembangan Setya Tuhu, langgam Setya Tuhu. Dipun bawani Sida Asih. Ngono. Katur pinanganten kekalih. Ngono. Setya Tuhu, mugi-mugi pinanganten tansah setya ing janji kang sarta tuhu. Atut runtut reruntungan pindhane mimilan mintuna bawane Sida Asih. Sida kelakon asih tresna. Iya. Monggo dipun bawani riyin Mas Heru Sida Asih. Nggih. Monggo. Pamintaku Nimas Sida Asih atot rutut tansah reruntungan ing sarina sawa ngene sarinane sawengine tansah atut runtut reruntungan. Nadyan adoh kaya ngapa ning atine tetep manunggal sawiji no. Ngono. Monggo dipun lajengaken, Mas. datan kinggang sarambot lamun adoh
caketing ati lamun adoh caketing ati ngono jauh di mata dekat di hati ngono kae tembunge iya ajeng yen cedhak tansah mulat sida asih terus pindha mimi lan mintuna hayo barang nimas anatapi wajib terakhir sida asih tembang menika nggih kula kintunaken dumateng pinanganten kekalih iya Mak nuwun inggih menika Kang Mas kula Mas Jukumara Kang sarta Mbak Nur Rinda Yulianawati semoga bahagia selalu tembange dibajotke setya tuhuna ngono kula nyuwun ingkang nyekar nuwun inggih menika Mbak Yu kula Mbak Deni Denko minangka salam pambuka oh iya langgam setya tuhu ya alon-alon waton kelakon gremet-gremet waton selamat sareh-sareh watone pikoleh iya mangga Mbak Denko buka celuk aku kang setya satuhu awake dhewe pentas bersih desa nyadran macanan tanggale 18 Juli no. Oh 18 Juli dadi sesuk
Kuwi wong kagungan kersa, heeh. Nek 18 Juli sok bersih desa utawa nyadranan. Heeh. Iya. Lakone apa? Ro njaluk no? Iya, ro njaluk. Wis ageni yae. Iya. Ya, lanjut. Kalih rambahan Mas Arya. Yuk. Mukyanto berkahe witi andika tansah Langgam setya tuhu minangka salam pambuka wonten ing season limbukan ugi katur sedaya sutresna budaya pecinta wayang kulit ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Mugi saged karenan ing penggalih dados kanca lek-lekan. Ya, monggo bersama Mbak Denko. Yo. Masuk. Bengi iki ning macanan, sesuk ning macanan, Juli ning macanan neh. Bah, aku po golek perawan macanan ya. Ya, enek ora ya? Kathah. Wong macanan wedi karo macan ora ya? Ya, lanjut, Mbak. Ditelaske Mbak Denko. Mukyanto berkahe widi andika tansah limpah mangsa
matur nuwun Mbak Deni Denko ingkang sampun ngaturaken langgamipun setya tuhu. Iya, muga-muga nek Astabrata pintas ning acara mantenan kene iki anggota-anggota Astabrata kecipratan berkahe bendang uga nyusul dadi manten no. Oh iya. Amin. Akeh sing Joko kok nok pengrawite. Iya, sinden-sinden ya akeh sing perawan. Oh ngono. Sinden-sinden Astabrata. Iki upamane sing saka kene dhewe jejerku ki asmane Dik Betrisia. Wah iya, Iki ya wis suwe izin no. Iki nek izin iki kanca-kanca bingung no. Oh ngono nek Dik Betrisia izin, wah bingung no. Ki ya jek perawan, konone neh ki, oh iki wis putra sing konone. Mbak Dwi Kumala. Kumala kok Kumala. Bu, iya, wis putra siji, mijil cewek, sing konone neh Mbak Penny, iki ya insyaallah perawan, insyaallah. Kok nganggo insyaallah, aku ya urung pati tepung kok no. Iya, Lah nek sing sampinge Mbak Penny, wah nek kuwi malah perawan ting-ting no. Ngono, perawan, perawan maksudnya 30 tahun kepungkur. Iya, terus sing kono sampinge neh Mbak Sri Wahyuni Pesek. Wo ngono, Mbak Sri Wahyuni Pesek iki ya arepe nyusul yae no. Iya, arepe nyusul dadi manten. Ngono, dirampungne sekolahe dhisik engko lagi palakrama. Iya, terus nek Mbak Denko, wah ini ki wis cetat-cetet iki pisan. Iya. Lah nek sampinge kono dhewe iki, lah iki perawan poduk iki. Njajal, njajal kon ngadeg no, kon ngadeg, Ki ketoke sesepuh ki ben tutur-tutur karo manten. Oh ngono, Ben tutur-tutur karo manten. Diwalik slendro, kon ngadeg, Serampat. Yuk ngadeg ben dituturi karo ki. PNS pini sepuh no. Iya, Yo, Mas, mangsaku sinden semene kok sing paling ayu iki. Wilujeng dalu selamat malam, Ses. Injir, jeng dalu. Iya, lho, penggemarmu akeh banget iki lho. Kuwi penonton bayaranmu apa asli penggemar kowe? Niki to. Angger wis bar dikeki ya ngono wi. Iya. Dikeki telek piye wis. Mboten kaya sa. Engko wis saloke ya. Iya, ayu wae. He, lah wong kono mang ngene kok aku lagi mlaku. He sing nguri dhewe iki wasu. Ayu.
Ayu kok asu. Ayu. Niki manggil kula Mbak Bu Nyonya napa Nyah-nyoh? Ya sak geleme. Mbak mawon nggih, Mbak nggih. Nyah-nyohe apa awean. Paling ya nek aja isin lah rasa isin. Lah mbiyen ketok apa saiki ketok apa. Iya, iya. Wilujeng dalu selamat malam Mbak Ya Yu. Wilujeng dalu selamat malam. Alhamdulillah kabarnya sehat. Sehat. Semangat nggih. Nggih semangat. 2 malam ketemu saya. Kemarin Nggih. ketemu di Ngawi, Nggih teng Gandri nggih. Gandri, sekarang ketemu di Macanan. Nggih. Tidak mengurangi semangat kan? Mboten. Oh iya, semangatku ki yo nggur sampeyan lho. Ngaten nggih. Heeh. Ala iki nak ra takeki napa semangat-semangat kuwi. Tapi tekake saiki mang, ayo semangat, Dik aku. Dik, Dik ini aku ya. Dek ingi. Lah iya Dik ini barang loh, Mas. Derek tepang gladiwano, ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak kaplok. Sayang. Ya, tak sayang. Namanya siapa Mbak Yu? Kula. Nggih no. Duh. Baijan dengkulmu kembet kuwi. Kok iso dengkulmu kembet iki lho. Lah mlayu nang ndi nak ra kembet kuwi. Iya iya. Namanya siapa? Kula. Mm-mm. Nami kula Tumpuk. Tumpuk alias kok Paijan to kok iso. Aja aku duwe pacar nang kene Mas mbiyen. Sampeyan Mbak Tumpuke duwe pacar ning kene. Jane omahe kono lho ndi ngisor kono lho. Omahe ndi? Macanan ndi omahe? Parno piye Parno dudu Parno. Daleme ndi daleme? Parno kono kuwi mang tak titipi sepeda emang. Lho, sampe aku ngene. Lho, Mas aku ngono puangkling Mas aku. Loh, wis nate kenal karo Pak Parno? Lah mbiyen karo aku ngene lho Mas. Ngene iki piye? Tau duwe hubungan? Mamange satru terus wawuh ngono lho Mas. Oh, tak kira duwe hubungan. Hubungan apa? Lah gak jarene duwe hubungan karo wong macanane omahe ndi? Omahe ngisor kono lho. Saiki rabi nang kene, aku mung yo petuk neh akeh Mas cewekku. Cewek apa cowok? Lha iya cowokku. Cowokmu. Anu jenenge Mas Lamidi. Mas apa? Lamidi. Omahe macanan. Nang aku ngisor iki lho. Pundi ta Lamidi jenenge ndi? Walah Didi. Wong wedoke akeh pitik roh lanang wedoke ya Di. Dadak dipek leklah to malih. Heeh. Walah ya kuat-kuatno lah aku. Bimbingan arep tak rabi gak sida. Apa nakal? Lamidi apa nuwakal? Gak, Mas. Tapi nek karo kowe ngono ki anu ya, apa ki ketok Sayang, Mas. oh sayang. Lamidi ki suwayang karo kowe suwayang. Jaman semono bakar telona aku dikek empole tok dadak. Empole piye? Empole. Ya sing bongkote tok kae, Mas. Pucuke dipek lah wis ta malih. Ya duwe bojo loro kudu adil. Lah Bojo loro apa sitok bangkaan kemeng kok dadak loro. Oh iya ya. Niki acarane pernikahan Mbak Tumpu. Niki nggih. Nggih no. Ya jenengan oh nggih ular-ular kuwatah lho Mas. Mboten kula titipane saking pepunden. Kula hanya menyampaikan aku arep nuturi apa wong ya aku urung omah-omah. Oh piyayi macanan wong macanan iki pun ngerti sedaya. Dalang akbar niku dalang tesih Joko durung kambon wong wedok. Iya urung, ndek ngenane diamboni lho Mas. Dijaluki foto. Lah iya, ngene nek kowe ambune ngono kok urung mampu. Maksudnya dijaluk foto maksudnya Kan anu badhe pentas ngenten iki ndamel parfum to. Terus wong itu, ambune ngono urung mampu wong wedok. Maksudnya durung kambon wong wedok belum pernah menjalin hubungan. Iya. Pernikah nak hubungan mbuh aku dhewe juga ngerti. Nak nikah urung nak hubungan aku dhewe gak genah. Wong ya bengi iki peteng. Nak lampune mati. Oh iya. Nak urip ya pih kadang pernos kaya ngene iki. Nyuwun sewu sakmene mbiyen. Kowe kok kitae mencurigakan status perjagaku to, Mbak? Ora, Mas. Ya kabeh iki. Loh, KTP ku ki keterangane belum nikah. Ya sing ya. KTP. KTP ku belum nikah. Nikah lo ya. Nikah ya nak kawin, Bu. Hei! Ini kayaknya padha ya karo kawin ya. Padha. Kayak ngene.
Wis ngepenge mesti nguwres wi. Kan ditakoni ngene to, Mas. Mas, kamu sudah kawin belum? Ngono kan kawin to? Heeh. Ngono kok nguwres tak antemi dhewe kowe kok. Kawin itu maksudnya nikah sama. Nikah sama. Ngono Mm-mm. lho. Heeh. Nah, burung Mas Warna ndi, Mang? Ya Allah. Jan rumangsa kae. Niki pernikahannya Mas Jukumara dan Mbak Nurinda Yulianawati. Nggih. Niki mantan wedok, nama panggilannya siapa, Pak Bu? Oh, Rinda. Mbak Mas. Rinda kali Mas Jukumara. Anu Mas, yo jenengan mang kan 10 nah aku nggur 5 Mas. Aku menyampaikan dari orang 10 pepacuh. Aku nggur 5. 5 itu apa? Dajal tuh. Mau 5. Mau 5 itu apa? Mlumah, Heeh. murep, Murep, mlebu, metu, metu, modot. sik. Wah, aja ngawur lho. Iki disiarkan langsung live streaming. Lho iki nek Konotasimu pornografi mengarah ke seksual lho. iki ora porno Mas. Iki Lah kok- pitutur. Lah aku mengkan cetha to, hubungan kudu iso jaga perasaan. Lah kok iki mlumah, Ya iki yo murep. kena dingge pedoman, Dul. Dul. Dalah kodol. Den. Heeh. Melumah, murep, melebu, metu, modot. Ngono Mas. M pertama. Mlumah. Melumah, apakah arti dari melumah? Ayo, kupingku iki krungu gak budek namu. Banter-banter. Soalnya apa ya? Nggih. Mlumah tegese temanten sekalian. Heeh. Niku kudu terbuka. Wah, melumah artinya terbuka. Transparan. Yuh lambene kaya silit pitik transparan. Nah, rungokno no. Hei! Transparan. Oh, apa adanya. Tidak boleh berbohong sama pasangan. Yo, nak ijo yo nak ora yo ora. Nak panene wi bener yo dibenerne, nak panene salah yo disalahne. Melumah nggih. Lumah. Nek Lamidi wis melumah burung, Meng. Sing lumah yo lah. Hei! Anu matur suwun yo lah aku mung digekne kopi iki dadakno. Anu marumu. Yo lah ngene. Rene lho apa ora apa-apa we dadi biyen dadi maruku ora apa-apa tak gekne kopi ya. Nggih aku ngono. Padahal Lamidi gaya no. Lamedine ngene. Aku ngono. Jan, M pertama melumah. lumah. M kedua, Murep. apakah arti dari murep? Kudu wong lanang iso ngayomi wong wadon. Oh, murep. Ento. Nafkah lahir, Saka nafkah tembung batin. arijalu qawwamuna 'alan nisa. Sik to ki sinden nek omongane kaya moden to. Ya mudun ya ben. Kok iso dalil barang ngono lho. Wong lanang ki kudu nguasani wong wadon. Siji Ngayani, heeh. ngrekso, Mas. Ngrekso. Dadi tembung ngayomi iki relatif. Oh, relatif. Wah, Dadi ngayomi ya. Terus Terus nek perkara sing sekirane wadi aja dibuka. oh. Baik wadine manten lanang, wadine manten wadon, kuwi aja dibuka nanggone wong liya. Oh, dadi Lamidi karo lah gak oleh buka-bukaan. Oleh apa kuwi kurang gedhi, kurang cilik, kurang ompong Weh. itu gak diomong-omong. Kuwi apa kurang gede kurang cilik? Nalaren. Oh, nalare. Yo ngures ki sik Joko tapi ngeres. Jere sik Joko ngures ora ngadu bilah. Melumah, murep, M ketiga apa tadi? Mlebu. Melbu. Heeh. Maksudnya melbu? Mlebu masalah ekonomi. Oh, melbu ekonomine. Kayane sak piro? Rungokno to no. Iya. Upamane kunir ki rega piro upamane wi. Ngono ya. Upamane lir pamane. Lir pamane yo. Lilir akeh Anyar iki. tumane. Lir pamane. Asung lilir akeh tumane. Oh. Melbu, melbu ekonomi. Kayane sak piro? Di pontok-pontok endi sing mlebu tabungan, endi sing dikayani nggo wong wedok. Belanjane. Kuwi mergo metune. Metune mlebune sak piro, metune sak piro, wingko sing ro ya nggur manten loro kuwi. Oh. Aku gak oleh roh aku. Aja roh. Bahaya tenan to, nek guyung ngakaki anake turu koyo ngono kuwi lho jan tenan. Melbu ekonomine, Jadi mlebune sak piro, metune sak piro kudu iso naksir. Iya. Kudu iso ngira-ngirono lho. Mas. napsir. Dadi cara nafsir ya apa? Aku nafsir kae ngono.
Gunung babuk. Janakone kae ta? Janakone. Heeh. Naksir. Jadi pamane kayane 100, ki dingi blonjo sampe 120. Kudune ya nggur 50. Omongno ana bojomu no. Pamane kayane ki 70, ya metune ya kudune ki nggur 40. Iya. Kuwi sing 20 nggih sangu anake karo dicelengi. Piye? Heh? Kenakalan. Terus M terakhir modot. Modot iku kudu siji. Heeh. Masalah ekonomi kudu iso cara wong tanine mbiyen Mas. Heeh. Kudu iso kena nggih cokot-cokot alot, iso ngolor-ngolor. Aja sampe dicuresne. Ngoten nggih? Nggih. Terus masalah etika utawa nalar kuwi kudu iso modot. Maksud iki kudu iso ngrembaka aku sik Joko sik prawan kae ngene iki wis rumah tangga kudune ngene iki. Oh, ngono. Heeh. Lek sampean ngene iki perawan wis omah-omah. Aku to? Heeh. Nek No rasa omong no. Aku kunciku nang kono kuwi. Iya, modot pemikirannya berwawasan luas. Wawasan luas. Iya. Aja nggur istilah iki egone dhewe Iya, ora masuk. Ora kena ngono kuwi lho maksude. Iya, Ya ketoke iki purno, tapi asline ya purno tenan iki. kok malah purno tenan. Ora Mas enek artine. Ngene, aku arep tanya karo sampeyan. Pripun? Aku mengarep munggahi enek sing ngomongi penonton nih. Pripun? Kuwi mboten sinden lho, Mas niku mudin. Sing ngomongi sapa? Yo no ketoke. Eno Polamidi. Aku ki gur pengen teko, aku kan Jek Joko to. Nggih. Kok manten-manten ngene kok dikeki kembar mayang, dikeki janur ngono apa ya nek artine to? Wakeh Mas artine no piye. Yo, masa to? Aku diwejeng karo Lamidi wi bahaya. Lagi janur Mas ya. Janur. Heeh. Jane cahya nur mencorong. Oh. Dadi cahyane mencorong mulane sambung tuwuh kene karo kene iki digathukne antarane besan kene karo besan kono kon padha ajer padha napa niku cemlorong cahyane. Gak oleh prengut-prengutan kaya ngidik telek gak oleh. Oh iya. Janur iki artine cahaya sing mencorong. Antarane kene karo kono ya sak mantene wi kon Amin. sing duweni ati cerah, wajah cerah. Amin. Oh, Terus lho. bar janur iki apa neh? Enek apa neh yu? Enek apa neh? Nang kono wi Heeh. cengkir. Oh cengkir. Eh. Cengkir niku napa artine yu? Manten wedok dititeni nek wis kenceng kudu dipikir. Ngene iki kaya purno neh to. Aku Jek Joko rung genah wong wedok lho. Kok iso mbok kenceng-kencengne sing wedok kudu mikir ya apa kuwi? Wong urung genah kok jeri purno lho kaya. Dan ora ngadur kowe iki. Jere urung genah kok jerene purno. Lah maksudnya nek upamane madhep rene to. Cengkir to. Nek kenceng kudu mikir. Kenceng kok ngene lho. Nah meragan wis jan saru tenan. Nek wis kenceng ngono. Sarune nemen wi. Aja ngono. Oh gak lah ya. Nek wis kenceng ngono lho. Oh. Ya. Piye Mas Teh sing dipikir apane? Cengkir kuwi kudu ngencengke pikir. Iki lho cengkire nang kene lho. Oh iya. Eta ki. Cengkir. Mantu bubak ta niki. Oh alah Amin. kaya to kok 1 2 3 4 jare Lamidi ngene. Angger papat ngono kuwi mesti mantu bubak apa ngono. Aku mung iya dia. Oh, cengkir niku kudu ngencengke pamikir. Ngencengke pikir, nuwun nang ngersane Gusti muga-muga mantene iki dadi manten sing sakinah mawaddah warahmah. Dadi jejodohan rumah tangga sing barokah. Amin Allahumma. Amin. Ngono, Mas. Satu lagi upama janur terus mengcengkir upama kembar mayang apa? Artine. Kembar mayang ke isine akeh Mas. Oh, ngono ya. Enek manuke. Maksudnya manuk ya apa maksudnya manuk? Keris manuk to? Heeh. Mantene kudu duwe manuk. Hei! Maksudmu piye kok manuk? Alah nek ora duwe manuk ngajak begatan, Mas. Maksudnya piye kok duwe manuke piye? Maksude iki sing dikiasne, sing dicontone nang kembar mayang ke manuk merpati. Manuk doro.
Doro. Manuk doro ki nak sing wedok angkrem sing lanang golek pakan. Sampeyan titeni. Oh. Dilolohne sing wedok. Wong kene ya ngono, nak sing wedok angkrem sing lanang ya golek pakan, Bang. Golek neh. Udelmu kembet wi. Niku namung kira to firasat, Mas. Ken nyonto. Ken nyonto ngoten niku. Dadi sing manuke kena nggih conto, ngono lho nggih. Iku sing jenenge sehati. Oh, sehati. Sehati. Iya. Sehati. Iya. Iso bulan baleni. Dadi nek sing lanang ngayani, sing wedok Kuwi antarane loro-loro niki saling pengertian. Mas. saling pengertian. Oh. Wis genah nak mbiyen ki wong enak wong loro. Sing wedok ki topo, napakke anake, sing lanang golek panganan dilolohke. Ngoten to nggih? Kurang percaya sampean delok manuk doro kae lho. Sampeyan ya diloloi ngono. Aku mbiyen ya diloloi Sing loloi sapa? alu sing loloi Lamidi. Lamidi ya. Jajal Mbak Tumpuk, yo Tumpuk. Sampeyan ngene iki nuturi penonton, nuturi aku ngene iki aku melok belajar. Nggih. Saiki nuturi pesinden-pesinden yang masih perawan. Dalah. Kok dalah. Mas, Pripun? saiki kalah karo Google, Mas. Oh, Google. Kadang ki wong jenenge siji, jodoh, loro mati, rezeki niku manungsa gak enek sing ngerti. Ngoten to nggih? Nggih. Kadang halo Mas, fotone ngene. Heeh. Kayak foto 20 tahun sing kebongkor. Ya akeh ngono kuwi. Ngono iki enek. Heeh. Semua ayanan saya di sini nanti dulu lah kok bae wong wis tuwek. Ngono iki enek Mas. Oh, enek ya? Kadang nggih nyuwun sewu nggih. Kadang niku jodoh niku ora mergo sawung ngoten mboten. Kadang niku saka chat-chatan ngene nang Chat ya. Chatting. Chattingan kadang iso dadi jodoh. Nggih kleru sandalnya ya iso dadi jodoh. Oh, nek jare wong sepuh ngono. Kijolan sandal iso dadi jodoh. Iso dadi jodoh. Heeh. Mang sandalmu kijolan ora? Aku to. Enggak Mas, tak cangking terus. Iya. Engko nek didelikne Lamidi. Iya. Jajal ya karo tak ngadekne sinden jajal tuturono Niki. upamane. Oh, ngoten. Lah iya no. Iki uga menyelam sambil minum air. Ngaturi geguyonan karo nembang-nembang. Iki saka manten nyuwun lestari ninggal katresnan sesideman sarung jagung. Mbak Penny dhisik, Mbak Penny. Niki sing kula arane wau insyaallah perawan niki lho. Niki. Iya no. Ya jumeneng sepatana cah coba kaya ngapa ben ngancani yu tumpuk. Yuk sepote kaya ngapa? Ya. Kenalan sik, yu tumpuk. Saking dalu. Wis kedalon apa, Gung? Sampun. Berarti wis ra kena dipangan nak kedalon iki. Ayo kenalan sik. Dia tadi didangu siapa namanya? Didanguman Robuka sapa Didalu namanya siapa kok Man Robuka lho? Namanya siapa? Nggih, kula Namanya nggih. Jasi. Salah, suarane nah apik. Salah. Wis Nggih, kula Penny Pramesti. Nggih, pitelem sangke. Saking Saradan, Madiun. Ben nak joki no bekendel ira ngeblek. Wis. Oh, bis mandeke disalib ya. Lah mandek iki. Lah iya. Lah mandek kok. Lah iya. Iki yo isih perawan lho, Mbak Yu. Jenengan perawan nggih. Nggih tasih, alhamdulillah. Tek ono kriteria laki-laki yang sesuai Sing kok hatinya, pengin Biar. ya, besok nek dadi bojo ki sing piye? Nggih, kula mbut Cara ngene iki jajali. sing ndi Pak Dik? Sik tonono. Upama penabuh. Penabuh sapa? Sing pomo nabuh. Sing Aja gender, gender iki ngruwemet enak bengi. Apa sapa? sing Aja sing ngegong ya tabuhe gowedi kae. anu, sing nyelentem. Heh?
Nyelentem, selentem, nyelentem. Nggih. Oh sing nyelentem niki asli macanan. Asli anak macanan. Berdiri. Haji. Sut disut kameranya anak macanan. Gini tok. Ayo. Gini. Wah. Kono sing kono urung. Sing guri, kurang guri. Kono guri urung. Kono guri. Wis aku tak tambahi. Haji. Kayak mau nyalek. Ora usah kuwatir tak tambahi. Tambahi napa? Omongan ra genah. Niki asli macanan iki. Asli macanan. Biyen ya sakriting masyarakat, Mas. Oh saleting, seangkatan. Seangkatan ngene Pali kono lho mbiyen. Oh belajar dalang. Koyoke ngono, Mas. Weh, niki nggih saged dalang lho, Mbak Penny. Niki Sinden, moden, dalang kabeh dipek. maling, Maling rapopo, maling gre bojoku. maling dhewe. lamidi. Aja mbok anggap ya. Aja anggap. Senani putune. Halo, Kak, aku mang nang kono suwi tenan kok. Iki berarti Mbah Hutimu, Nduk. Iki Mbah Huti. Mbah Huti nak ngene iki nak kono wis metu ya Mbah Anang, Mbah Akung ya. Anu, Mbak Penny, Dalem. minangkani permintaan dari manten niki Nggih. ninggal katresnan riyen nggih. Nggih. Heeh. Sing bawa ben yu tumpuk. Oke. Sembarang. Heeh. Apa bawane iki? Mas manut sembarang pokoknya pelok ngono ae. Slendro biasa. Pelok pengasih. Heeh. Wis manut arep mbok bawane apa? Pangkur ya kena, wingi bar ning pangkur. Heeh. Kok diwarai lho ya? Iya. Kula nderek belajar. Moh, aku ora nyawa-apa. Nderek belajar ya, njajal penonton kene anu penasaran karo suaramu, Mbak Yu. Penasaran karo aswaramu. Iya. Aswarane ya nggonmu aswaramu ya koyo asulingan kok iso. Heeh. Njajal kaya ngapa? Heeh. Mingkar mingkuring kara. Nak semarangan to wingo. Semarangan aku reso ngelek. Lah mau sing enggokno cengkoke jenengan dhewe kok nesu-nesu. Heeh, sing biasa. Lugu. Baleni. Aku wong wedoke nak nyuwara ndodok. Aku diwangi yo. Padha wedoke. Mbah Uti diwangi ya. Heeh. Ya, heeh. Mingkar, ya. Mingkar mingkur ing ungkara. Dian, apik tenan suaramu, luar biasa. Gumun aku karo suaramu. Loh, nyapa kok malah senam nih lho? Luar biasa, aku terkagum-kagum dengan suaramu. Nyapa kok kayak tetek melek no? Saking kagete, Mas. Oh, kaget. Heeh. Saking senenge kayak akarana. Ya. Tanggo ya. Iya. Akarana. Karanan Mardi. Mardi lunga, Mas. Mardi. Aku kelingan Mardi aku. Sing eno, sing lamidi, sing mardi, wah apal. Siwi. Sinawung res mining kidung. Tepuk tangan. Sinuba Sinukarta. Anu ta, sampeyan ketoke karo sing guwender kok ketok klop ngono ta. Alah jan ora ajurku, Mas. Aku ngenekne lamidi gak iso ya terus iki kok iso. Oh, sampeyan karo Mbah Bandi niki? Jan ora ajur, Mas ki, patutan loro. Stok kene ndase. Ya anu golekno ndas pitik sing cilik. Terus Mrih Kartata
pakartine ngilmu luhur Iya. kang tumrating tanah Jawa Terakhir. agama ageming haji Ya Aji. Aji. yo haji yo nang kono Agama mergo wong macanan disebutne ya Aji. hajine Pak Nowi ya Ya. ana kono guru Ya diaturke ya, ninggal katresnan ya. Mangga Ndang, Mbak Penny. Heeh. aku pengen roh suaramu sing kaya asulinganmu anak kau Ya. tinggi mbah Uti ya engko nak wis mudhun dadi Sida por. ndang to Ya. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu Niki ugi wonten permintaan saking keluarga PSHT dari fans saking Yogyakarta minta lintang asmara nggih mangke dipun aturaken ya. Yuk lanjut sih. ya Heeh. Aja lali awelenku. Uga Oke tarik yo. Astabrata.
Yuk. Aja lali kawale uga mana janji aku kang sadya satu Aku seneng suwe cah nom-nom ini ku rasane seneng aku. Jan, Pengen ngelem kok nyek tak tonyo. ora ketarane saka ora seneng aku. suwuk ngenes nggih sampeyan Makasih nggih Mbak Penny. Nggih, Mbak Penny, nggih. Makasih nggih. Wes, Jan. Iki Mbak Penny ngene iki sok nek mbok sawang tekan pasuryane Mbak Penny ngene iki karakter cewek yang gimana? Yu tumbuk. Ngeten iki. Heeh no. Niki manutan Eh. Tapi golek, Mas. Oh. Momo manutane maksud dikayani pira-pira manut? Manut. Mboten ngoten. Pripun? Maksudnya diapa-apakno manut kula. Tenan apa pira? Tenan po yo kok yo. Maksudnya dijak tanggapan. Mas, pengarepe kadang jenengek, Mas. Kapak-kapakno manut neng lho. Ayo Cik Joko kabeh kok. Iya, rame itu. Ya dilanjut ya. Nggih. Bubar ninggal kata saya diwalik selendro. Niki wonten sing nyuwun sesideman. Ya. Deman Sesideman. yo si deman nang lagu ae, Pak ya. Apa to artine sesideman iku napa to? Lah iya sesideman. Lah yo artine napa? Lah iya sesideman yo sesideman singitan, Mas. Oh singitan ya. Delik. Bar nuturi Mbak Penny tak golekne sinden liyane engko dituturi neh. Mbak Sri Pesek, jumeneng Mbak Sri Pesek. Sepote sing slendro to, monggo. Yo. Yuk. Iki metune sapa iki? Dong. Kenalan disapa. Nggih, sugeng dalu. Ya, tasik pangga pesek ta. Sehat. Sehat, Mbah. Mbah to. Lah pun sepuh. Iya, heeh. Menika enten pamundhut napa, Mas? Sesideman. Anu sing bawa ben Mas Victor. Oh, nggih. Mas Victor. Ya munggah rene. Munggah. Munggah rene, Mas. Mas Victor. Mas Victor monggo. Iki ya janur ajure yu tumpuk. Wakeh man, aku ya anggar pethuk wong mesti janure wajur kabeh Mas Hasan. Ya naik sini. Ngerti ya. Ganteng to. Jan gantol, ganteng lho. Oh, ganteng kok guantol. Jan ganteng kalau Mas Victor ki. Aja nyepelekne mbak mau ngene iki ning mempunyai suara emas. Nggih to. Ndruk rekmane dawa suarane ya dawa. Alon-alon aja mbok sia-sia to. Oh iya. Aja mbok sia-sia. Ora ya. Sayangku ki yo Sayang. sayangku. Besok besok duwe anak pira karo sampean ya? Paling ora anak 10. Kuwi dobol ora mak-mak. Wong jaluk anak pira? Wah, anak kok 10 lho. Ya mau menapa banyak anak banyak rezeki ya. Betul. Ora mesti, Mas. Lha apa? Engko kadang keleleran kabeh ya enek kok iso. Keluwen malah. Nggih. Ayo dibawani Dan. Mas Victor. Mas. Bawa nih. Eno. Oke. Aku gandrung sapa iki? Lho yuk Mbak Pesek no. Ya Iya didum, heeh. Aku- Bojo tuwa karo bojo nom. Aku mbane ae aku. Oh, Mbak. Nek to aku mbiyen dadi njung tumpuk dadi mban tumpuk ngono. Iya, heeh. Ya, Nggih, Ica. monggo ndoro. Danang gula ya niki bawane. Nggih. Mangga. Ya, Aku kok dodoan gak wani aku nyedek. Ya. Ndang. Kene cah. Ndang to. Oh, sek to yo butuh pemanasan lho. Jare mban kok nyentak. Lah iso koyo buta ae malahan.
Ya. Wiwitane Ya. handerek sang peke. Pekek kok pekok Apa? pira? Pekek. Lah ya pekeki Sing krungu pekok ki ya Gus kok. Lah, Pekok iso. ngono ya. pekek. Pekek kantuku pekok. Pekek. Priya bagus kang ngolah budaya. Alon-alon ora sani Arep lenjor. leto. Iki anggere ora aku ya Aku- ngene iki ya. Oke. Aku suwe ra petuk iki iso. Kangen to? Kangen banget aku. Druwedeg sembarangane. Isore melu dah. Sikil maksudnya. Gigingen lho. Yo ngeres wi. Yo ngeres cilik kok yo ngerti ya. Aku sing mari dalang nih. Ndang diteruske teruske. Ya. Ya. Sowan menyang kutha gedhe. Iya. Bendara terus kayung yung. ta. Alon-alon. Alon, Nek. Selendang kuning kang saking bukir. Kene tak peluk. Mas Herman aja cemburu loh, Mas. Ora Dumateng para rawuh Oh. menika piantun putri kados Dewi Ratih ingkang kakung kados celengan. Kok celengan to, Mas? kok celengan Wong to. yo bagus Maksudnya iki nek apa-apa ki sampean kan iso nyelengi Nyeleng, nyeleng. swara. Oh, nyeleng. Swarane sing apik. Ora apa-apa ya aja mlebu ati ya mlebokno weteng ae. Atimu tok Aku tak nemburi. Ndang Bisa tok nomor. Swara kurang permono Nyampe, nek ya. wasesa ngumprung Kok mukok to, Mas? mukokmu kuwi Wing ngetut nek Anggung ngetut Romarang. gorokan kok. Ya anggrung-grung. anggrung marang bendera dia sulit yo pijer peh mati ae Ya. pijer ngicangake halis Mas, nggih kon mang pijer ngunjukake. Kon ngunjuk nih. iki lho Ya nah pijer ngunjukake. ngunjuk Deni lho sing ketoke meri ya padume ra iso to nggur nguntiri potensi yo alah Mbok muntiri sinden. Iki lho. Ben pereng kabeh. sinden nek diuter Ya iya. Ya, tipane. Monggo diterusne, Mas. Terus terus no sesi deman Dijogeti pisan nggih Mas Victor. Luwe becik patenono timbang pisan. Madya
Ya telaske yuk. Urip ono Matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Mas Victor. Makasih Mas Victor nggih. Ya Allah. Alon. Iki kejaba minangkani pamundhut saka temanten ning uga minangkani pamundhut sing lumantar WA ya. Ya tumpuk ya. Nggih. Ana sing nyuwun lintang asmara. Duet-duet niki. Mas Heru. Heeh. Mas Heru. Monggo Mas di spot Mas karo sapa? Iya. Sing dereng. Mbak Dwi kene. Mbak Dwi. Enek sing ayu-ayu lho. Iya. Engko lho. Engko ae lho. Iya. Nah wis wong sepi ae kok. Ayo monggo. Mangga. Kasih spot iki. Pun ngadeg kok. Wis. Wes. Kaget. Aku jane yo meh ngene. Hai, lu tenan. Ora. Boten. Ora. Ora tak. Kok wedi men to karo Aku Bandungan. anu sikilku gringgingen. Sugeng dalu Mbak Sugeng Limbo. dalu Mas Heru. Dateng Macanan. Macanan. Sumber Kelampok. Nebis bedah iki Mas ya. Nggih, kados Iki anu ki, ndi wi? Anu. Sumber Kelampok. Hari ini anu apa jenenge? Kelampok Nyari kita. gamelan. Kelampok. Tambah berkah ya Mas ya. Amin. Gamelan digelar mau wong tarukan ning bel. Tarukan anu tanggal piro mau ya? Juli Juli. 24. 24. Sing petungan mengiki malah. Oh. Tapi aku gak iso nderek Mas. Oh, ngaten nggih. Aku- Oh, ada cara dia sendiri. Aku njejeg dhewe nang garas kono. Bae, iya. Decek dhewe. Decek apa dijecek? Ya wis ra apa-apa ya. Jejeg selamat lho. Ki digoleki kuncine sek gak kok kaya ndiki kok. Ndak. Ayo Mas Rio. Mesane sing putri swara lanang. Oke, sesarangan Asta Brata. Oke. Suka. Oke. Ayo.
Mengke perkara guyon karo lagu liyane disambung ning Patet Sanga gara-gara nggih. Heeh. Kula tak keprukan dela. Heeh, slendro. Heeh. Heeh. Ditutukne. Wahyu katentreman, wahyu toh jali, wahyu ning ratu. Heeh.